Buah naga. Naga putih ini. Siluman ular putih. Iya. Wong si facai lagi. Ini aku ben ku awal-awal arone malah puting ini dan itu tidak manis. Mau, Ber? Yo grogoti timun. Coba, Pak. Enak ini, Putih mau? Beda aromanya ya, Mbak iki ya. Lah aku ngarani kecut sih. Legian ngap. Tapi ngono ki gak ngeri sih. Gak bener, Mas. Kak enek. Rasanya sih, Mas. Rasanya lebih sedepan iki sih. Iku sik takut ambek ahlinya. Bibite piye iki? Awale iku dikawinkan bagaimana? Apa merah dulu apa putih dhisik? Cara wong iki lanang. Putih iki. Memang asline putih sih. Kan enek sing jerone kuning to. Lek awene kuwi karo naga iki. Dadine. Heeh. Jadi naga nganu iki kudune perkawinan silang. Naga sing kuning lho rumit iku nandure. Oh, Kak, bibit khusus punya. Iya, khusus. Berarti setiap warna ono jantan betina nih, ono lanang wedoke. Lek iki enak iku gare nandur, lek iki enak ora usah dikawene lek sing kuning iku angel iku. Tak disilang kawin. Luwih apa kriuk-kriuk rasane. Kita yang orang awam ya nggak ngerti kan podo ya bentuknya iku lho podo lho, bentuknya podo bedanya apa iku sing putih. Hah? Perbedaane batange lho, ora padha to. Apa yang bedain? Bedanya apa? Teko bentuke. Iki nih, blunduk-blunduke luwih kerep. Lah iki kan rada burung. Iya, luwih lengkung ini lho. Sing kuning wis persis iku wis anu iki. Iya. Lengkung. Iki kan gak padha kowe barang. Iya, luwih apa ya? Ae ijo. Lebih mulus dia. Iki lagi Iya. besar elek. Mudi tapi elek. Iki gak besar. Gitu ilmunya. Dari pohon iku wis berbeda. Nek aku ngawam ndole koyo padha wae ya wis ngene iku. Di kamarnya beda memang. Oleh gendut.